Sugeng pepanggihan para kadang Sutrisno Budaya ingkang katresnan wonten pundi kemawon. Wonten sesi menika kabeber carita wayang kanthi lakon Sumantri Ngenger. Ing pertapan Jatisrono ana pandhita aran Begawan Suwandagni. Sang Begawan duwe anak loro lanang kabeh aran Bambang Sumantri lan Raden Sukrasana. Bambang Sumantri wujude satriya bagus. Dene adine Raden Sukrasana wujude buta bajang utawa buta cebol sing ngilani. Senajan rupane ngilani, nanging Bambang Sumantri tresno banget marang adine. Samono uga Raden Sukrasana. Nalika Sumantri wis dewasa, Begawan Suwandagni ngendika supaya Sumantri ngenger utawa suwita menyang negara Maespati. Sumantri sendika dawuh, lakune diderekke punakawan papat, Semar, Garing, Petruk lan Bagong. Begawan Suwandagni nitipake senjata cakra darpeke Prabu Harjuna Sasrabahu supaya dibalekake. Lakune Bambang Sumantri kandhek amarga Raden Sukrasana kepengin melu. Bambang Sumantri banjur ngerih-ngerih adine supaya bisa nganti turu. Sawise adine turu, Bambang Sumantri budal nilapake adine menyang negara Maespati. Ing negara Maespati, Sang Prabu Harjuna Sasrabahu lagi ngrembug bab arepe mupu sayembara Dewi Citrawati ing negara Magadha. Dewi Citrawati nganakake sayembara sapa sing bisa menehi serah-serahan putri Domas cacah 800 bakal dadi bojone. Nalika lagi padha rembukan, katungko suwane Bambang Sumantri. Bambang Sumantri matur arep suwita marang Harjuna Sasrabahu. Prabu Harjuna Sasrabahu gelem nampa suwitane Sumantri lamun dheweke bisa mupu sayembara Dewi Citrawati. Sumantri nyagui banjur budal menyang negara Magadha. Ing negara Magadha wis akeh para raja lan satriya sing leboni sayembara. Padha-padha gedhe kekarepane. Padha-padha ora gelem ngalahke wasana dadi perang rame. Pungkasane para raja lan satriya kalah kabeh karo Sumantri. Jalaran dheweke migunakake senjata cakra. Para raja telukan padha pasrah putri boyongan nganti cacah 800. Sumantri kelakon boyong Dewi Citrawati kanthi serah-serahan putri Domas cacah 800. Rumangsa bisa ngalahake ratu sewu negara, Sumantri dadi gumedhe, umuk, kemaki. Ing batin dheweke rumangsa menangan, mula banjur tukul niate arep nelokake Prabu Harjuna Sasrabahu. Ratu sewu negara wae padha keok kabeh karo aku. Geneo aku dadak suwita marang Prabu Harjuna Sasrabahu. Kena ngopo ora tak telokake pisan dadi andahanku. Ngono batine Sumantri kondo. Sumantri banjur nulis surat panantang marang Prabu Harjuna Sasrabahu
lan dipasrahke marang pati Prabu Harjuna Sasrabahu sing dherekake lakune saka Praja Maespati. Prabu Harjuna Sasrabahu mung mesem nampa panantang saka Sumantri. Dheweke enggal metokke lakune Sumantri. Sumantri lan Prabu Harjuna Sasrabahu perang rame. Padha sektine, padha trengginasi. Perange nganti pirang-pirang dino. Sumantri kekeselen banjur kepengin ngerampungi perange karo Prabu Harjuna Sasrabahu. Dheweke enggal ngetokke senjata cakra arep ditamakke marang Prabu Harjuna Sasrabahu. Senjata cakra kuwi sejatine duweke Prabu Harjuna Sasrabahu. Nalika lair, Prabu Harjuna Sasrabahu wis nggawa senjata cakra amarga dheweke sejatine titisane Bathara Wisnu. Nalika semono senjata cakra disilih pamane Begawan Suwandagni. Weruh senjata cakra ing tangane Sumantri, sakala Prabu Harjuna Sasrabahu nesu. Prabu Harjuna Sasrabahu tiwikrama utawa malih dadi buta gedhene sak gunung. Senjata cakra disaut banjur diuntal. Buta ngamuk gereng-gereng arep ngremuk Sumantri sing kemagi. Sumantri, kowe satriya picak. Watakmu wolo milik barang elian. Satriya wingi sore wae kowe kemaki wani nantang Ratu Gustine. Tak remuk pisan, tak remet kowe Sumantri. Weruh Bathara Wisnu nesu, Sumantri diperok. Lemes ora duwe daya. Nalika Sumantri disaut Brahola, Bathara Narada tumurun ngarcapada nyapih satriya loro. Buta lilih badar dadi Prabu Harjuna Sasrabahu. Sumantri banjur ditundung lunga. Pasuwitane bisa ditampa meneh menawa dheweke bisa muter utawa mindah Taman Sriwedari menyang negara Maespati. Taman Sriwedari kuwi taman ing kahyangan Nguntara Segara, kahyangane Bathara Wisnu. Sumantri sing wis ilang kasaktene amarga koncatan senjata cakra banjur klunah-klunuh lunga sabaran-paran karepe arep padul bapake Begawan Suwandagni. Lakune Sumantri kepethuk Raden Sukrasana sing nyusul lungane. Sumantri nyritakake kabeh lakone marang Sukrasana. Sukrasana mesem krungu critane Sumantri. Tak menguntai aman we, ampang akang. Kandane Sukrasana karo guyung akak. Tenan Yayi, kowe bisa muter Taman Sriwedari. Kandane Sumantri. Bisa wae kakang, kuwi ampang. Adikku di Sukrasana, tulungono aku Yodi. Kandane Sumantri memelas. Aku iso utal aman Yudali ning ono alate akang, ono syarate. Opo syarate di? Aku ingin elu kowe kang, aku elu wito Abu Aluna Asa. Kowe kepengin melu aku suwito Prabu Harjuna Sasra? Iyo kang. Yudi, angger si Adi bisa muter Taman Sriwedari, mesti tak ajak suwito menyang Maespati. Nah lho kang, woi janji kang, ora ngapusi. Iyo di, pun kakang janji ora bakal ngapusi. Yo akang, ente nono sedilo yo. Sukrasana banjur mujo Semedi. Senajan rupane ala nanging gedhe priyatine.
Sedilo wae Taman Sriwedari wis pindah menyang alun-alun Keraton Maespati. Gawe gegere wong sak negoro. Sawise kelakon muter Taman Sriwedari, Sumantri ditampa Suwito ing negoro Maespati dadi patih. Aran Patih Suwondo. Sukrasana diajak Sumantri menyang negoro Maespati nanging dipengi ngetok. Amarga Sumantri isin duwe adi wujud buta cebol sing rupane ngilani. Sukrasana dikongkon manggon lan ndelik ing sakjroning taman. Nalika Dewi Citrawati ninjo kahanane lan kaendahane Taman Sriwedari, dheweke jerit-jerit kami giren waro ono buta bajang ing jero taman. Dewi Citrawati banjur laporan marang Prabu Harjuna Sasrabahu. Sang Prabu dawuh marang Sumantri supaya nyingkirake buta bajang. Sumantri sing wis ngeraito menawa buta kuwi adine Sukrasana banjur budhal mlebu taman. Tekane jero taman, Sumantri nesu-nesu ngonek-ngonekke adine sing medeni Dewi Citrawati. Sukrasana dikongkon bali menyang pertapan. Sukrasana ora gelem amarga wis dijanjeni dening Sumantri arep diajak Suwito ing negoro Maespati. Sumantri gergeten. Sukrasana diagar-agari panah dikongkon bali. Sukrasana tetep ora gelem bali, malah nyedak nagih janjine Sumantri. Nganti suwe anggone nyekel panah lan eyel-eyelan, pungkasane panah murcut saka tangane Sumantri lan nancep ing dadane Sukrasana. Sukrasana mati. Kuandane ilang musno, ninggal sepoto. Kakang Sumantri, teko teman kowe karo aku, Kang. Kowe menjani janji, Kakang. Aku ora trimo. Utang pati nyaur pati, Kang. Eleng-elengen besok yo. Yen kowe perang tanding karo Ratu Buto saka Ngalengka, ing kono tumekane piwalesku, Kakang. Wes, Kang. Aku pamit mati yo. Tak enteni ing lawanging swarga yo, Kang. Sumantri gelo. Sumantri sedih. Nanging kabeh mau barang wis kebacut. Katresnane marang adine ilang amarga saka derajat lan pangkat. Wateke ala seneng nyidrani janji. Janji bekti marang Ratu Gustine Dibrenjani. Janji nresnani adine Dibrenjani. Janji ngajak adine Dibrenjani. Kabeh mau mung amarga milik derajat pangkat lan kamukten. Besok patine Sumantri dikemah-kemah Prabu Rahwana Ratu Buto saka Ngalengka Diraja. Menika pungkasanipun cerita lampahan Sumantri Ngengir. Mugi-mugi sedaya kadang Heru Nugroho Official sedaya manggih kawilujengan lan kasarasan. Salam budaya, salam rahayu. Durga mendak kala sirna. Mugi sedaya panjangga panjenengan saketo kalis ing sambikala. Matur sembah nuwun. Nuwun, nuwun, nuwun.